Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lare-lare kelas 3 MI Lukman Al Hakim. Kepripun kabaripun enjing menika sae nggih? Kepanggih malih kalih Ustazah Niken wonten ingkang pembelajaran basa Jawi. Wonten dinten menika kita badhe maos wacan ingkang judulipun Raden Harjuna mbelani Abimanyu ingkang wonten buku Remen Basa Jawi halaman gangsal welas. Abimanyu gugur ing madyane peprangan ing Kurusetra. Artinya Abimanyu itu gugur ing madyane. Madyane itu di tengah-tengah peperangan ing Kurusetra. Perang di Kurusetra. Sing merjaya Abimanyu kuwi Raden Jayajatra. Yang membunuh Merjaya itu membunuh Raden Abimanyuku itu Raden Jayajatra. Abimanyu kuwi putrane Raden Harjuna. Abimanyu itu anaknya Raden Harjuna. Mula Raden Harjuna muntap banget. Makanya muntap itu marah. Makanya Raden Harjuna itu marah sekali. Raden Harjuna banjur sumpah menawa ing dina kuwi uga yen ora bisa gawe piwales merjaya Raden Jayajatra, Raden Harjuna luwung lapus pati obong. Raden Harjuna terus bersumpah banjur itu terus menawa apabila ing dina kuwi pada hari itu juga yen ora bisa, kalau tidak bisa gawe piwales membuat pembalasan merjaya Raden Jayajatra, membunuh Raden Jayajatra, Raden Harjuna luwung lapus pati obong. Luwung itu lebih baik, Raden Harjuna lebih baik, lapus itu meninggal. Meninggal pati obong, akan bunuh diri dengan pati obong. Obong itu membakar diri. Raden Harjuna banjur nggoleki Raden Jayajatra. Raden Harjuna banjur itu terus nggoleki, itu mencari. Raden Harjuna terus mencari Raden Jayajatra. Nanging Raden Jayajatra diumpetake Kurawa. Tapi Raden Harjuna diumpetake, disembunyikan oleh siapa? Oleh Kurawa. Raden Harjuna gede tekadé. Raden Harjuna itu sangat besar tekadnya. Kabeh panggonan perang diubengi. Semua papan panggonan tempat perang diubengi. Nah, semua tempat perang itu sudah diputeri, dicari Raden Jayajatra. Wusanane Raden Harjuna bisa ketemu Raden Jayajatra. Wusanane itu akhirnya Raden Harjuna bisa ketemu dengan Raden Jayajatra. Nanging nganeh-nganehi amarga Raden Jayajatra dadi akeh banget anak kembarane. Nanging itu tetapi nganeh-nganehi. Aneh sebab Raden Jayajatra jadi banyak, jadi akeh banget ana kembarane, ada kembarannya. Raden Harjuna ora bisa mbedakake endi sing asli lan endi sing palsu. Raden Harjuna tidak bisa membedakan mana yang asli dan mana yang palsu. Srengenge wis mudhun mangulon. Srengenge itu matahari. Wis saya mudhun. Sudah semakin turun. Mangulon itu ke arah barat. Karena matahari tenggelam di arah barat.
Prabu Kresna banjur duwe rekadaya mbiyantu Raden Harjuna. Prabu Kresna itu banjur itu lalu duwe reka, punya siasat, punya punya siasat daya membantu mbiyantu itu membantu Raden Harjuna. Senjata cakra katemakake ing angkasa kanggo ngandegake sunare srengenge. Senjatanya Prabu Kresna yang bernama cakra, senjata cakra itu dikatemakake, diarahkan ing angkasa ke angkasa kanggo ngandegake sunare srengenge. Kanggo itu untuk ngandegake itu menghentikan sunare srengenge, sinarnya matahari. Srengenge itu matahari. Papan Kurusetra bareng remeng-remeng kaya wis meh wengi. Setelah mataharinya ditutup dengan senjata cakra, tempat di Kurusetra itu menjadi remang-remang. Kayak itu seperti wis meh wengi, sudah hampir malam. Raden Harjuna didhawuhi etok-etok netepi sumpahe. Raden Harjuna itu didhawuhi itu tuh diomongi. Etok-etok pura-pura netepi, menepati sumpahe. Jadi Raden Harjuna itu diomongi ayo untuk menetapi sumpahnya, pura-pura. Semar, Petruk lan Bagong didhawuhi ngumpulake kayu gawe gene kanggo Raden Harjuna pati obong. Gawe geni. Si Semar, Petruk lan Bagong didhawuhi diutus ngumpulake kayu, mengumpulkan kayu. Dawuhi itu diutus, disuruh mengumpulkan kayu gawe geni buat bikin api kanggo Raden Harjuna pati obong, buat Raden Harjuna pati obong. Geni wis murup gede, apinya sudah menyala besar. Semar lan anak-anake Bagong sorak, Harjuna pati obong, Harjuna pati obong. Saknalika Wadyabala Kurawa padan jendul kepengin meruhi Raden Harjuna pati obong. Setelah api menyala besar, Semar dan anak-anaknya berteriak, bengok sorak itu berteriak, Harjuna pati obong, Harjuna meninggal, mati, bunuh diri, membakar diri, Harjuna membakar diri. Nah, saknalika Wadyabala Kurawa, seketika itu Wadyabala itu teman-temannya Kurawa pada jedul itu pada keluar melihat, nongol kepalanya, kepengin meruhi Raden Harjuna pati obong, kepingin melihat Raden Harjuna membakar diri. Kelebu Raden Jayajatra uga nongol sirahe kepengin melu weruh. Kelebu termasuk juga Raden Jayajatra kepingin kepalanya nongol sirahe, sirah itu kepalanya nongol kepengin lihat. Dimas Harjuna kae sapa Dimas? Kae Raden Jayajatra, ngendikane Prabu Kresna. Prabu Kresna Dimas Harjuna. Kae sapa Dimas? Itu siapa Dimas? Kata Prabu Kresna. Kae Raden Jayajatra. Itu Raden Jayajatra. Kata Prabu Kresna. Raden Harjuna rikat melumpat banjur mentang gendawa
panah Pasopati kayak kilat merjaya Raden Jayajatra. Setelah melihat Raden Jayajatra, Raden Harjuna itu rikat melompat dengan sigat melompat banjur mentang lalu mementangkan menarik gendawa panah Pasopati. Panah itu kan ada talinya ya, talinya diterentangkan seperti kilat, kayak kilat merjaya Raden Jayajatra, membunuh Raden Jayajatra. Saknalika Raden Jayajatra nemoni tiwas ana ing Kurusetra. Seketika itu juga Raden Jayajatra itu meninggal di Kurusetra. Kurusetra itu tempat peperangan namanya Kurusetra. Bareng karo kuwi senjata cakra ditarik maneh karo sing kagungan yaiku Prabu Kresna. Setelah itu bersamaan dengan itu senjata cakra tadi yang sudah dinaikkan untuk menutup matahari ditarik lagi oleh yang punya yaitu Prabu Kresna. Saknalika Kurusetra dadi padang meneh amargi pancen durung wengi. Seketika itu juga Kurusetra menjadi terang lagi. Tadi kan remang-remang karena mataharinya ditutup. Amargi itu karena pancen itu memang durung wengi, belum malam. Nah, itu tadi cerita tentang Abimanyu belani Raden Harjuna belani Abimanyu. Nah, selamat mengerjakan tugas. Monggo tugasipun dipun kerjaaken kanthi setitik ningali wacan ingkang sampun diwaosaken dening ustazah. Nggih, matur nuwun lare-lare kelas 3 MI Lukman Al Hakim. Selamat ngerjaaken, sugeng ngerjaake tugas-tugas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.